Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa, pepanggihan malih kalian kula Bu Aini. Wonten ing pepanggihan dinten menika kita badhe sinau bab aksara Jawa. Sinten ingkang sampun mangertos aksara Jawa? Menawi dereng mangertos, yuk kita sami-sami sareng-sareng sinau aksara Jawa. Ananging saderengipun kita sinau aksara Jawa, sumangga kita ndedonga langkung rumiyin. Ndedonga Bu Guru dherekaken Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, mugi-mugi pasinaon dinten menika kalaksanan kanthi lancar. Saderengipun mlebet aksara Jawa, Bu Guru badhe ngandharaken langkung rumiyin cara nulis aksara Jawa, cara nyerat aksara Jawa. Ingkang nomor setunggal inggih menika katulis saka kula manengen kados nulis huruf Latin biasa. Nomor kalih katulis saka ngisor mandhuwur, ampun kualik nggih. Lajeng nomor 3 katulis gantung. Menika wonten kalih dasa aksara Jawa. Aksara Jawa menika dipun ingkang ana caraka dipun wastani aksara Ngagena. Menika jumlahe ana 20 wonten kalih dasa. Mekaten nggih dipun imut wonten ana caraka dados wala padha jayana lajeng moga bodhana. Menika wonten tuladha kangge nyerat aksara Jawa. Tuladhanipun nulis goro ingkang dipun serat, ingkang dipun tulis inggih menika huruf G kaliyan huruf Ra. Lajeng menawi goro-goro kados pundi? Nggih sami, huruf G lajeng huruf Ra, lajeng huruf G aksara Jawa, lajeng huruf Ra aksara Jawa malih. Goro menika saged dipun tingali gantung nggih. Salajengipun wonten sandangan swara. Menika menawi aksara Jawa menika uninipun hanacaraka menawi dipun sukani sandangan swara supados saged uninipun a i u e o. Sandangan swara kanggo ngowahi swara saka a dadi swara liyane. Cacahe ana 5 wonten gangsal. Menapa kemawon? Ingkang nomor setunggal inggih menika wulu. Wulu menika wujudipun kados bunderan cilik ana ing sandhuwuring aksara. Menika tuladhanipun 1. Lajeng pepet kados wulu ananging langkung ageng diwaca e. Tuladhane saged. Lajeng suku menika wonten ing sangandhape aksara diwaca u. Tuladhane buku. Salajengipun wonten malih aksara swara inggih menika taling. Taling kangge swara e. Tuladhane jare. Punaning-eling nggih kanggo ngowahi dados aksara e. Lajeng menawi taling tarong dados aksara o. Tuladhane kowe. Huruf K menawi taling tarong dipun suka diselehke ana ing sanjerone taling tarung. Tuladhane ingkang ginakaken aksara swara guri. Huruf G disuku, lajeng huruf Ra dipun sukani wulu dados guri. Goro menika huruf G dipun taling tarung, lajeng huruf Ra. Menawi gori huruf G dipun taling tarung, Ra dipun suku. Wonten catetan inggih menika kangge huruf re lan le. Menika huruf re lan le menika boten angsal huruf Ra lajeng dipepet, ananging wonten aksara piyambak inggih menika pocerek saha ngolelet. Menika aksara khusus kangge re saha le. Pocerek
ngolelet. Saumpama ana aksara ra lan la sing entuk sandangan pepet kudu diganti karo pocerek lan ngolelet. Tuladhane kados menika, ra ingkang dipun pepet boten angsal nggih, lajeng dipun gantos ngangge po cerek dados re. Menawi lo inggih ngolelet dados le. Tuladhane rega mekaten. Samenika wonten tugas inggih menika Gagarapa kaca swidak nggih bagian ayo nyoba nomor 1 poin A dumugi E. Menawi wonten ingkang dereng mangertos saged ngersa kalian Bu Guru. Menawi dereng apal kangge aksara Jawa saged nyimak wonten ing buku, ana buku utawa saged wonten ing buku pepak basa Jawa, saged ugi pados wonten internet kanthi kata kunci aksara Jawa. Makaten saking Bu Guru cekap semanten, ampun kesupe dipun garap tugasipun, kathah kekirangan saha kalepatan, Bu Guru nyuwun agunging samudra pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.